Wus jengkaro saking palenggahan pastining manah sumedya sumungkem pepadaning Rama saha Ibu. Sigra tumungkul ing pepadaning Rama saha Ibu. Tangkeping asta sumungkem ing jengku sinartan ninging cipta rumasuk ing sanubari. Hanya dong pepuji pangastawa. Jumadong putyas ingkang Rama saha Ibu enggal-enggal nampi sungkeming ingkang putra. Suwedha ting manah kraos sakala ngelus-elus pamidanganipun ingkang kebak ing rasa tresna asih. Panganten nampi sihing Rama saha Ibu. Sanalika panganten angles kekes kadi linolosan bebayune kembeng-kembeng netrane lamun cinandra kadi mutiara rinunci kadya inget purwaning dumadi Kang Rama ingkang ngukir jiwa raga satemah dadya lantaran ingkang tumuwuh putra nyuwun pangestu. Sasampunipun panganten sungkem padaning Rama Ibu panganten putri salajengipun kapratitisaken sungkem wonten pangarsanipun Rama Ibu panganten kakung. Tansah manggih raharja Gusti ingkang lamun katuran datan prabeda aginipun sumangkem panganten sekalian wonten ing ngarsanipun Rama Ibu panganten putri tuwanduk raos suka Rama Ibu ingkang dahat tumatem ing kalbu sanalika jroning panggalih hamung nyuwun wonten ngarsaning Gusti ingkang Maha Agung. Mugi panganten sekalian tansah antut runtut anggenipun gesang bebrayan agung tansah sembodo ingkang jinangka rahayu kang tinemu bagya mulya salami laminya. Amin. Sinungo bagya